Neng. Swara kurang permana. Dipun, Mbah. Ya gek terus aku iki ya mengadeg wae-wae kepiye-kepiye. Lah ngujengi ngono piye? Weh, lah ya sing jenenge melindungi binatang buas ku ya. Apa buas ngene sampean iki? Ya delok-delok mung suwe nggih. Apa wis semeleh ngono kok jare kok. Sing ngerti wedhus? Wedhus ngerti no? Kowe ngerti pipi wedhus? Pipi wedhus? Heeh, ngerti. Yang ning kae nggone kae. Oh, ora. Pipi wedhus ki ning bokong. Kok iso ning bokong ta? Kowe delok wedhus lanange nek ngambung anu wedhus wedok. Kok persis e? Ora ono. Apa padake aku wedhus wedok ngono apa piye yo ngene ngene ngene. Ora ana wedhus kok ambung-ambungan ngono ora ana wedhus sing wedok kok. Kene lho men aman. Nek-nek tunggale yo kene iki iki. Oh kon. Kon apa kene? Kene. Duit negara lho kuwi. Lah sing ngomong duit lendele aja sak-sake lho. Lah mboten sak-sake. Kok dele ngandeng pawuan. Asem. Pawuan piye ngawer, ngawur. Oh,
ambekan riyen. Kok digocaki dodone ya kene, Mbah. Pijet sik, pijet sik. Wis dipijet malah bongko kok. Lah kok iso bongko kuwi ta? Sida, Mbah. Ha iya, kae marine meng karo iki. Ora sida diuncalke ngono. Ane ruang tua rawani. Manggepe kene menggos ping 1000. Aku nang sing dublak-dublak penak wae. Lah mriku cene tugase pengrawit ya ngono kuwi kok ya sing baki. Ya mbok meneng wae. Awas ngopo? Lah kok takon awas sik rawas ra ngidak tak pacitan. Ha iya. Kok kok ditantang awas kowe. Ora men takon awas kok. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Wis ya dendang to sampean kene enakno wah dileti. Iya. Ya wis, yo. Men. Angger pisan meneh iki tak jupuke sandal mongko bar nggo bendak letrong iku. Oh ya nek ngono ra sida. Ngawur, anu ngawur. Ngawur. Tiang sepuh niku ampun kokian nesu. Wah, tua iki gampang nek meng arep nom kowe. Lah kok iso? Ya klomotan kencur kok dadi enom. Utus dadi bau kencur. Sik bau kencur. Bayi dadi ne. Wah, heeh. Penontone nek sing kelas 1, kelas 2. Kelas 1. Pundi? Nek sing jeroan beteng iki kelas 1 wis. Kene VIP mriko mboten ateges ngoten niku. Pancen menika dalu menika iki tumplek-blek sedaya mlempak wonten mriki. Lah iya. Iso ngene ora duwe sikil ning iso ngubengi bali. Napa niku? Lah kuwi beteng kuwi ora duwe sikil ning ngubengi bali. Heli kuwi le mbangun dasare eneng sak ubenge bali. Dadi iki ngiteri bali. Kula kalih Uut malih. Nggih Mas Dah. Pokoke awak dhewe iki dua sejoli ya, Mbah. Wah, kandhane aku karo kowe iki pokoke tenan kok kaya banyu karo telese. Banyu karo telese. Dadi kowe banyune aku telese, kaya geni karo panase. Aku panase kowe genine. Aku genine. Kaya anglo karo cerete. Sampeyan anglone. Aku cerete, kowe anglone dadi aku metingkring nang ndur anglo. Modus lah omega. Umpamane kowe iki jaran ngono aku sing nukokke pakan ngono lho. Jaran sakku sire. Aku sing wah. Ndak ora medhum-medhum mubeng lapangan aku. Nggih, anu Mas Dah sowan malih. Wah, sowan malih. Wah, ketemu malih. Arep mangkat wis digoyang karo gempa. Wih, gempa. Gempa. Nggih. Wingi mayang wonten tepus ya, Mbah ya. Kuwi sing mayang nek aku ra ya ora. Iya dalange maksude. Ha iya. Kuru-kuru. Wah, jos kaget. Jos tenan. Ana gempa kok jos tenan iki karepe. Lah ya kowe mau
apa nih? Sing jeneng gumpa aku gedhe bengi ora mekakat. Aku nganti ngene iki. Waduh. Terangane nek gempa iki kaya ngene iki kaya dek tanggal 26 Mei biyen ke aku nganti turu nang jaba terus telung bulan lah aku turu nang jaba mongko manten anyar karo mbokmu gedhe iki aku biyen. Manten anyar. Kepiye lek turu jaba iki? Manten anyar turu jaba ya wong sak keluarga dadi manten anyar ku ya wah. Anggur kuping ki diturokke nang nggon lemah nang anggur. Guru. Dadi aku ki manten anyar ki malah meng ngapalke gempa. Ora kepiye-kepiye mbiyen karo mbokmu gedhe sing kari ki lho. Sing endi? Halah sing dhisik rak mati mbokmu gedhe ki. Mati tekne apa? Gur klilipen lho. Klilipen apa? Klilipen suwunan. Dadi ya mati tiban sendiri. Acarane sing penting acarane reuni. Reuni melumpuk nggih Mbak. Menika keluarga besar warga Pawarken. Pawarken. Paguyupan warga Ken. Teng. Nggih. Aja kleru ya. Nika pun diserat reuni Pawarken paguyuban warga Kendeng yang ke-6. Nah, tulisane apik tenan. Wah, jos. Lah ya apik. Kowe ya iso nulis ngono kae. Yo sakit. Oh iso. Kowe ya sekolah to mbiyen? Sekolah. Umpamane kowe sekolah, iso ora kowe nulis Solo ora nganggo O, iso ora kowe? Adate niku nek tulisan Solo niku nggih nganggo O S O L O. Iso ora? Mboten iso nek mboten nganggo O mboten iso. Nek aku sekolah ana mung nulis Solo ora nganggo O. Lho ora iso lho kuwi. Oh, lah nek ngoten niku ya rumah sekolah iki ora nganggo. Lah wong nulis Indonesia Raya wis kok nulis Solo ora nganggo O. Lho ora iso. Nggih, menika matur. Nggih, kok. Pokoke kula iki ngaturke matur nuwun niki lho. Oh iya iya iya. Iki ketuane Pak apa sama Hendi, Pak Hendiono. Pak Hendiono. Oh, nggih. Okay. Karo Pak Jiji sinten Pak Warji sin. Pak Karjo. Pak Karjo. Asmane ya apik-apik Pak Karjo, Pak Hendiono. Ana anu nggon aku ki ana jeneng Ngajio ning ora ana ning masjid Ngajio. Senenge ngaji ya ning ora tau ngaji. Gek terus tanggoku ya nang sing jenenge mongko uripe wis dengap-dengap wis mangan kowe utangi jenenge anu sinten? Sugio. Ora sugi. Wonge dokon sugine ndek mlara dhewe Sugio. Terus dhek ya ora gelem nang pintu gur meneng wae jenenge Ngalio. Kenale. Neng neng perantau ki anggere ning Jakarta iki tanggoku ki do ngalih jeneng lho. Ning nek warga kene ora. Mboten. Ono sing jenenge tanggoku ki ngalih ning Jakarta jenenge siapa namanya Pak? Roy. Roy. Nama asli? Pawiroy. Nah, men ketok keren ngono. Tanggoku yo enak lho, Mbah. Namanya siapa? Dion. Bro, jenenge? Jenenge asli Ngadiono. Terus tanggoku ki ketok yo arep Jakarta, Jakartanan kae to. Lho nggih. Ono jarane lewat ning ngarepe cah nom-nom ngene terus cah nom-nom dhe. Ngapain lu? Terus dhek muni Senin legi lho ngono srene. Nika Senes ngapain? Lah apa? Ngapain lu? Oh, tak kira ngapain. Dikeguyup yai Jakarta lho wong menika perantauan-perantauan menika tersebar di seluruh wilayah Indonesia nggih Pak nggih. Pengurus-pengurusnya ada di Jabodetabek. Iki ana sing saka Jabodetabek, ana sing saka Jakarta, Jakarta. Tangerang, Surabaya, Banyumas, Kalimantan, terus ana sing nang Bali, ana sing nang Rio, ana sing pokoke ning ndi pokoke wong Jawa ki kaya beras disosok. Tegese pripun? Muncrat tekan ngendi-endi. Nggih, muncrat tekan ngendi-endi ning nggih mboten lali kalian kampung halaman. Nah, luar biasa nggih, Pak. Salut tepuk tangan kagem Pawarken. Mugi-mugi tansah guyub rukun. Nggih, solid tetap maju, sukses semuanya, diparingi kesehatan. Insyaallah acara reuninya ini rutin setiap tahun. Untuk ini lende dongo ke aja main sehat. Lah? Sehat dan waras. Wah. Soalnya wong edan ke sehat neng ora waras. Iki. Oh, ngoten. Iki ngene, Mbak. Ngene kepiye?
Ki mau saking sesepuh pawarkan minta caping gunung kalian Jula Juli ya. Di pinangane ngajeng-ngejak. Sinten Waranggono sinten? Tambah Waranggono. Kalian iki Mas Da. Nggih. Informasi penting bahwa malam ini ada kerawan dalang dari Sumatera. Wow. Ya penyanyi Bapak Hadi Puspita. Nanti akan menyumbangkan lagu yang berjudul Urung Karuan. Jadi monggo mangke. Urung Karuan ki sing kepiye? Lah ya kersane kok arep nembang apa kok ya. Oh iya. Wonten pundi? Dalang nanti ditunggu penampilannya. Apa dan apa juga kese. Nggih, juga caping gunung main duet karo Mbah Lawoyo. Oh nggih, Pak. Mbah Lawoyo. Pak Dalang monggo klaturi minggah mriki Pak Dalang. Pak Dalang. Kudu Pak Slamet lho, kudu Pak Slamet lho, kudu Pak Slamet lho. Bapak Slamet ki ya dalang e. Lah iya kae iki sekolah ora munggah wae munggah dhewe lho ora dibayar. Monggo. Monggo. Mboten saucul kaos Pak, lah nganti koyo arep poli. Monggo. Ya sumo, Mbah. Monggo. Sisan Mbah Slamet monggo, Mbah. Nggih. Oh, karo Mbah Slamet, Mbah Slamet. Monggo, monggo, monggo. Sing jenenge Mbah Slamet. Nggih. Kuwi terkenal tekan Amerika. Kok saget? Lho. Obama itu mendarat di Bali dengan selamat. Ya iki. Sing ngancane iki, Mbah. Monggo. Alon-alon, Pak. Pak Slamet niki nggih sak terah kalih jenengan nggih. Wah, sak kalih Pak Waloyo. Heeh, wis Pak. Pokoke widodo Waloyo Slamet kuwi wis sak tunggal. Sak sedulur ya, Mas. Waloyo. Wah, do Slamet nggih monggo. Oh, alah. Di Chelsea Mic, Mas. Nggih, Chelsea Mic. Eh, anu, Mbak. Napa pun ngaston mic ya, Mbak? Dereng to? Monggo nggih. Dereng. Mboten nek dobel. Sugeng dalu, Mbak. Slamet. Dalu, Pak Slamet. Kalian niko? Engkang menika Pak Slamet? Nggih, Pak Slamet. Salim, Pak. Salim, Pak. Ora jek mawis rek. Dipindro men kacek. Iya, monggo. Oh, nggih. Menika Pak Dalang, Pak Hadi Puspita ingkang saking lalatan SMT. Apa niku? Sumatera. Sumatera. Pak Dalang. Piyayine nek Dalang sopenge ora meneng. Nggih, monggo. Ya apa nek Dalang kan meneng. Niki anu, Mbak. Anu niku. Dalang anggere sewengi lungguh sila. Wah, sikule ketekuk kabeh. Langge. Napa ken slonjor to, Pak? Teko nggih. Monggo menika ngaten kemawon, Pak. Pak Slamet ngantos. Pak Hadi. Pak Hadi, nuwun sewu gandeng panjenengan wis tunggaling dalang. Tentu kemawon suwantenipun sahe. Sahe. Saking apike rak sahe. Monggo kula aturi bahwa caping gunung. Lajeng mangke kula ingkang ngelajengaken kalian para menika. Kalian Pak Slamet mangke temriki mangke jenengan tukang maido mawon nggih monggo temriki. Ya melu nembang kok ya. Nggih. Duet Pak Slamet kalian Pak Hadi. Nggih. Kula niku pilih kalian jenengan mawon. Kae kula. Nggih. Wah, lha kok kepengin kok karo lha aku ya kepengin. Lah ora ora ngono kuwi kok. Sabar to, Mbak. Wes, aja do rebutan. Mengke giliran. Wah, nganti kaya mati listrik giliran. Enggak tengah riki mboten jero Pak mriki. Mriki mawon seanten gojakane. Oh, menapa cedak cagak? Monggo. Pak Slamet cedak cagak. Pun mangpek dhewe. Monggo kan Bapak. Riki Pak Adi. Tengah. Dados tengah. Bawa caping gunung-gunung nggih. Nggih nek ora apal mangke jenengan tuntun nggih, Mbah. Gue kaya pit gembos dituntun. Dipenerke ngoten lho. Ono ora apal kok kon bener. Jebul piyayine ya bagus tenan biasane wong ndelok lewat YouTube Mbah. Wah, kula niku netepi dawuhe wong tuwa. Oh nggih. Arepa wong do ngomong kula elek niku nek wong tuwa le ngudang kula anakku sing bagus dhewe. Niku mbon wae. Nggih. Monggo saben semanten iki. Ampun dek saben bengi nyawa ampun ape-ape ora mantep timbang ngene turu sore Pak Slamet badan jengleng mboten Pak Pak Klub pun mboten iso jengleng alah titik mawon lho alah jek ya wis tereng nate nggo yen macang macang apa to malah tanglet lho mau nganggo ngono kae
Janur, suaraku kagak elek. Weh. Apa suaraku lho kan karo kendange. Apa nenek ora nyuwara ketoke mbok. Engko nembang kok ora nyuwara. Jan. Tekan janur ya, weh. Kan janur gek mengke blara. Ning janure entek pangan kuwawung. Kuning blak. Wis tau tugasku rampung. Gek jenengan Uut monggo, Mbak. Kowe kembang wae nduk gek ditegur. Endi to monggo wong e? Teng mriki. Rumah saku kok. Kembang wae weton. Napa ta jalan kok dal. Duit gue hilang. Piro mbah? 150 mau kita ngutuku rokok. Paling suwe-suwe sak enake ngono suwe-suwe. Tak ngutuku rokok 50, tak nggo nyarutan 70, tak nggo tuku bensin 20. Wo pas pas. Ya entek ayo. Rasido ilang. Ngono kamu ni ilang. Tenang, mengki tak ijo. Pacita. Sarwe. Orang anggo dringkruk saiki wis lancar ngono kok dadak dringkruk. Dadak nganggo dringkruk. Ya won ditingkluk-tingkluk kok nggih, Pak nggih. Lah iya lho. Lho. Nah. Eo. Pengen pindah blangkonmu piye? Senengane wis ati pindah endi? Meneng ya meneng dame ngono lho rasane dadak. Mbah. Nun, sing dipindah aja blangkone. Napane? Dudukane. Ndase kono. Arep dalang ngirit jejer pelawak kondangan kok mati kutu yo ngene. Mboten napa-napa pengen gaweane kula nggih ngeten iki nek jenengan dalang rak jeneng. Oh iya. Pun jenengan pakem mawon. Kula niku bayarane ora nganggo dalang ngeten nggih. Monggo Mbah lanjut, Mbah. Mang terus sik nom. Sik nom mawon. Pun nggih monggo. Pun telas guys. Panas udan. Suarane jajan. Hei, ya wis omahe Kang mangun diemperi. Apa wis? Ora gumun dipameri karang dalang. Neng joget ku apik kok, Mbah. Apik kaya angkrek. Ya apik angkrek mane aku. Eh, Mbah nek ra iso joget. Ayo joget aku. Watos nek kuwi tenan. Mau aku. Mah tak cacake kala jono lho. Kok terus kaya sapi. Panas utan aling-aling caping gunung. Ayo Zula-Zuli ini tergandeng nanti. Aku urung nembang wis do guyu kae. Terane lek guyu ki mergo kudran kok kancane. Lah guyu ki ora nganggo latihan. Nganggo wae. Wis iki ditampani aku pamit. Lah aku men tisu bar dienggo anu kok kon nampani. Aku apa nek karo Pak Slamet. Ayo Mbak, tekan deng nganggo teburat sempere iso mlebu kuwi kaos sikil. Wah. Mbahmu ora satok jelaskan ndak men wong-wong sing jelaskan. Lah kuwi kaos kaki tenan kok ya, Mbah. Ya iki ming parikan mawon, nun sewu. Nggih. Katur wonten ngarsanipun Pak Dalang, mengke nek lepat nyuwun pangapunten nggih. Nggih, mboten napa-napa. Pak Dalang sing ndi? Lho menika Pak Mas Yusuf. Iki saking Sumatera menika. Lah karo gurune ora.
Lah niki guru niki kelemane siji. Ora tau payu. Mboten murid e iso dadi jenderal. Nek guru gek pensiun guruan mboten dadi jenderal. Longke to Pak kasunyatan ampun to. Aku ki mulang tenan pirang taun kula mulang. Ora tau. Nggih. Ancane ya tu guru kok ya. Sak cedak-cedake pasar sapi. Isik sejak pasare pitik. Sak galak-galake bojo sing kari. Isik galak bojo sing diisik. Ngono kuwi rak mengku yonane. Saya enteng aja dikurangi warga kandeng suke rezeki. Yes, biar yang cerdas ya kok nanti. Suke dalu apa roma meresu. Monggo sedaya samindadong. Wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga pinaringan slamet bagya mulai. Ingkang rawuh dalu niki. Tujuane padha mirsani. Namung monggo sami ndedonga Gusti mugi tansah lancar pinaringan rejeki. Nek niki lak padalan biasane lenggah neng nggon padang sing diadhep wayang karo wit gedhang dalang Sumatera iki terangane dalang kondang. Nek iki lak mas-mas jan piyayine yo sederhana. Urung tuwa isih remaja ning mayange wis digemari siapa siapa. Ana iki jenenge piyoko kudu dhisik anggone teko sopan santun mesti dijaga ngelingana sing digelar iki budaya jowo. Kae ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing. Ati kudu sabar ora kena muring-muring. Tak dongake para perantau kabeh pinter ora ana sing bodho. Sing sik Joko ndang entuk jodho kabeh sugih mobile loro-loro. Ya, mobilnya loro. Loro we gede banget. Ya pokoknya ndedonga mawon yang penting guyub rukun ora lali karo desane ora lali karo tumpah darah. Karo ora lali karo budayane. Apan meneh iki lah dagelane. Kudu penak runtut dirungokke. Nganti kesel iki dalan jagunge mongko janjane iki mengko ming murah bayarane. Iki aku entuk kabar iki rego mbiyen lho iki ngono. Yen ate sik butuh to, Mbah. Nun. Iki job lawas lho iki, ora usah kaget. Oh, cara mbakone ampek, aku ya ngono. Oke, monggo diteruske. Nadian, monggo Pak Dalang. Monggo, Mbah. Napa Pak Slamet? Aku ki suaraku sing apik tak gewine. Oh, nggih. Wah, arep gewine iki ya ora trukul. Nggih, monggo. Nadyan lanang sarwa wadah
Mentok tak toto iki wong ora nuwun. Lah angel pripun to? Mbuh ana sing ngrepoti. Cepet wae, cepet. Mbok mau rasa digowo sing ngrepoti kuwi. Lah iya no, jepet iki lho. Oh. Suwelne rene men. Lah aku liyane. Sopo? Lah pang gowo jepet. Wis ora. Niku gembol tikus kok, Pak. Tikus apa to? Lah, truwelu semaput. Semono kok truwelu. Monggo, Mbak. Seger bisa dasku. Oh isik. Nggosane. Isa-isane golek sirah lho. Are tak dengkleng sirem. Monggo, Pak. Sekar pisanya. Ayo. Gunung desa. Oh,
biasa Pak Hadi. Untuk lainpun kangge Pak Hadi. Tersembah nuwun Mbah Mas Yusuf, selamat berkarya. Sukses saya nih. Ayo mulai. Nyeten nggih. Nggih. Panjenengan ki pripun adek Mas? Sun Mbah nggih. Matur sembah nuwun Pak Hadi. Nggih, tembok teng selone. Oh. Kan ngedek. Ya wis. Sembah nuwun Pak. Nggih, matur nuwun. Nyangon selamat. Wis kok ya lakumu bisa waluya. Ya. Pokoke selamane selamat. Sing penting do selamat ora padha. Lha apa? Ora do. Alon-alon, engko sikile sik sing medhun ya, monggo. Lah iya lah koryane. Bagene ula kan drase sik, monggo. Mik ora titipke. Oh iya, monggo. Engko mbak niken. Wah, jan. Isih apal. Niken mik ya milih lho. Isih apal mbak niken marah. Nggih. Tedak turun pun tedak tanjakan monggo. Bejang nek dalang wonten Sumatera mbok pilih ngejak Mbah Waloyo nggih Pak. Nggih. Gurune para dalang. Oh, Pak Slamet iku. Oh iya. Nggih Mbak Mas anu Mas Dan. Are mbok singak ngono. Ki samping gunung wis dipinangkani Mbah. Oh niki wonten napa meneh niki? Napa niku? Nggih, diwaos saking wingking mbok menawi nggih saking panitia, aduh kacar. Aduh kacar. Aduh kacar. Tadi pecah heketan tadi lawean kacar. Ora kok. Ora. Duit kok pecah. Mbak Cangik, Mbak Limbok. Nggih. Kula nyuwun lagu Caping Gunung. Nggih. Podang Kuning. Oh nggih. Kula kentenaken kagem Pak Lurah Kepek. Kalih Pak Lurah Wiladek, ugi nge. Pak Suroyo RSUD, nge. Pak Wandi Angkringan RSUD, menika saking penggemar wayang kulit Suprianto RSUD, matur suwon. Rp50.000. Nuwun pangapunten warga Kenteng, mriginipun perantauan nek gugu kula kandhani nggih. Nek gugu kula kandhani nek njaluk lagu rasa nganggo duit. Lah pripun? Ning biasane cok do angel dikandhani. Dadi nganggo duit ngono, Mbah. Dadi dikandhani do angel pokoke ngayal pokoke nganggo duit. Monggo. Kok terus didekek kene lho? Ampun. Men ana tunggale aja digembol sik. Kene lho men aman. Nek enek tunggale ya kene iki iki. Oh, kon. Kon apa kene? Kene. Duit negara lho kuwi. Lah sing ngomong duit lendele aja sak-sake lho. Lah mboten sak-sake. Kok dhele ngandeng pawuan. Asem. Pawuan piye ngawer ngawur. Kene kudu pawuan ya, Mbak. Iya. Iki tak pel. Oh, nggih. Masuk Pak Eko. Endi iki mau bocah? Eh, mau. Apa? Dalem mati apa? Ya, wah. Ki enten pamundutan yo an saking Mas Kentit. Miyako Tangerang nyuwun gerajakan Banyuwangi transfer 150 nggih. Niku to? Iya, nggih. Oh. Terus kepripun iki? Sing ajeng dipinangkani sing transfer apa sing wujud duit glethak? Ngono kok. Mangke wong iki ya ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Da, kembali jumpa dengan kru Sate Kambing Cemoro Jajar yang di Kepek Wonosari. Wah, langganan iki. Minta lagu Sisi Deman, salam-salam buat penggemar Mas Da dan juga kru Sate Kambing Cemoro Jajar 2. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Heeh, nggih. Selamat menikmati libur panjang dan bersenang-senang, nggih. Matur nuwun. Iki rodok mleret dalange soalnya warungnya tutup. Ayo. Nggih, Kang Baken matur nuwun sedaya ingkang sampun nggih. Didongake wae. Nggih. Ana paribasan nganggo parikan bola-bali tak aturke klasane bedah sing kuwasa ki maha murah. Amin. Klasane teles sesuk sing kuwasa sing bakal males. Nggih. Klasane ki garing sing kuwasa sesuk mesti bakal peparing. Nggih. Kene klasane dilundungi mergo le arisan wis rampung. Lah iya, sesi deman nanten Dik Mega ben ngancani lagune ya. Ayo sepati kanca-kanca. Ya, ayo ngadat dong benda diramu ngadat arah nyanyi apa? Ayo, ayo ngadat dong benda, yo ayo ngadat dong benda diramu ngadat arah nyanyi apa? Ngaran tinta meki mas, no pembetan. Salah parti
sabar lan narimo kabeh mau amung babar kaya wara adek mega wis ana pinakani pamundrutan adek mega kowe arep nyanyi apa dodo bocah kok sumeh ya, Mbak? Nah, iya. Napa, Mbak? Sumeh napa ta, Mbak? Lagi ngatek wis mesam-mesem kuwi yang iki. Iki sindene kabeh iki seminggu ora diundui. Lah pripun? Wabuang kabeh wis. Wis mateng. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa yang di YouTube maupun langsung nggih. Permintaan lagu dari penggemar nggih. Mas SDMMN. Iya. Sisedeman. Sisedeman. Anjir. SSDMN. Ayo. Si tamu bawa nganti sak lagune. Nah, aku tak neng kene sliramu arep lenggah ya monggo iki men dinikmati dhewe. Nggih. Spesial. Orang meng martabak sing spesial iki lagu yo spesial. Kanggo ndok, Mas Daya spesial. Oh iya. Matur nuwun. Aku ki gerwong kaya ngene kok. Tengkleng. Pokoke kunciku gur tengkleng anggere ana-ana anggere sate nek tengklenge wis marem aku anggere sate. Tengklenge teseh, telas, kecewa aku. Bakule tak uring-uring ayo. Bapak ini tandang gula di Mega. Wiwi tane Andre Rasang Andre Sang Peki Ipan Pak Ngapa bla. Napa dineke kayu sing kebon nika? Nggih. Aku iki ya meng ngatek wer-wer kepiye-kepiye. Lah nggo jengi kono piye? Weh, lah ya jenenge melindungi binatang buas ku ya. Apa buas ngene sampean iki? Ya delok-delok mung suwe nggih. Apa wis semeleh ngono kok jare kok. Ing wasesa ngro para tiga Bali ya ora apa-apa iki ki tak gue enggrek ya ngungrong marang bendoro Mbah Mbah ya
di teh sakit. Kuku rak meng sak lembar toh tak ijori rong lembar. Ya nyeleng. Rong lembarang pelayunan nak. Nah wis. Luwe hokeh mbah. Sido njaluk bagian 10 meng ngeketan. Hei. Ya. Ya. Tia sulestio pijer ngincangake alis. Weh, saya tak eling-elinge. Waduh Mas Edo, matur sembah dari NTB saksi hidup ini saya di NTB 25 ya, tahun. Cipiki. Pak Mariono di sepedi. Oh iya, niki lek kenal kula niku tuh wis suwe banget kit kula isik melarat nganti saiki dadi kere. Podho wae. Matur sembah nuwun ini ya. Anu pirang ya teke mai? Pirang? Oh kit wingi. Nggih. Pirang ulek. Oleh mak. Jok to. Ndik menek julu iki basa saiki sampe bani men. Ndik bani. Nun sewu rencang nanu Mbah. Ten NTB dadi nek basa Lombok kuwi nek arep nendi njok mbe. Oh, mangan ngelor. Heeh. Nun sewu Bapak Ibu, nek pipis iki basa Lombok menek. Oh, ngaten. Takon iki piyai Lombok. Mula putuku saka Lombok no menek Mbah, menek tak angkat tur kuyu aku. Nanggih ngoten. Terus tresno sesideman punya Ron Dunan kandane kok ngayar. Sombong nganti kaya. Sombong amat. Ayo ge. Eh opo opo. Halo we bece. Patrono. Jene ya Mbah. Iye, oh nek kula ngaten mandeg. Oh. Liwat kincange alismu kerasa kang landa. Rasa hatiku nadiat kosling serius waku. Tepal urip
Kimpur, makasih. Pesak nih ya Mbak, isinan nih. Matur nuwun, ya menika sampun pun sendikani pamundutan mungkin dadosno panglipur sak wetawe. Si Mbak ada info dari panitia. Iya, apa itu? Acara pada malam hari ini ternyata ada hadiah utama. Nggih. Ada donasnya. Betul sekali. Berupa apa? Berupa kambing. Weh. Muni kambing kok mung nang aku to kowe iki? Mboten nyetak. Sik Mbah. Heh. Mireng dur prase, kula kuwi kaget krungu dur prase kambing. Hmm. Garwane sampean pun ikhlas dereng. Nggih. Piye ta? Jarang nggo dur pres. Lah iya. Terus garwane jenengan pun ikhlas dereng. Lho. Maksudnya aku dusno piye? Malah luwih atos, malah luwih atos omongane dalange lho. Ya atos tempe bengok karo watu atos tempe bengok. Raisa. Ya atas watu karo tempe bengok kok. Tak kono Pak Duku karo Pak Lurah. Pak atas pundi, Pak? Tempe bengok kalih watu atas pundi? Atas tempe bengok. Watu. Atas tempe bengok. Kok saged? Wingi nek wong gotong royong tuku watu sak truk disuntuk grujuk ngono Pak Duku teko. Ki watu ngendi empuk-empuk ngene iki? Lah bareng leren gotong royong mampir nang angkringan nyokot tempe bengok iki tempe bengok sapa sih atas semen iki? Atas tempe bengok. Oh ya, apa soal tempe wong sak niki juragan tempe, gadah pabrik tempe sak niki. Nggih ta? Lah ya kowe iki untung ada urip karo aku iki dadi juragan duwe pabrik tempe. Lah nggih. Direktur aku. Wow, direktur jenengan. Terus pemasaran apa? Manajere? Manajere ya aku. Tenagane? Ya aku. Sing golek dele? Ya aku. Sing golek godhong? Aku. Sing adol? Aku. Sing tuku, sing tuku. Sekilo 15. Sedina entek pinten? Sak ton. Eh 3 kilo wae kadang rame. Ya. Lah jenenge ora pabrik tempe. Aja nyepelekke tempe kowe. Lah pripun ora tahu kok ya. Roti bosok wong moh. Iwak bosok wong moh. Nek tempe nganti bosok digoleki wong ya ora kowe. Bener. Nggo apa, Mbah? Lah ya nggo ngapa-ngapa. Aja nyepelekke tempe. Ini ada info lagi. Iya. Sebelum ini nanti pembagian dobres. Iya. Ini ada info dari teman yang dari NTB atau Lombok. Iya. Ya ini Pak Mariono ya. NTB kalian yeah. Suparjo Lombok. Iya. Eling ngendika ngene. Eling ora karo aku. Eling Mas, eling padha dene sak penderitaan biyen. Ning dhek ning kono sugih nah aku ya tetep dengap-dengap nang kono ora apa-apa. Sampeyan ki wis tau ke Lombok to? Lho. Wong sing digdaya sak Gunung Kidul ki aku ngerti ora? Lah kok iso? Apa eneng wong sing wani raup banyu Lombok liyane aku. Aku wis tau nang Lombok soleh raup banyu. Oh, banyu wetan Lombok. Okay. Oh, banyu Lombok. Adus banyu Lombok. Ngomongi kok ngayal. Terus paling ini ya. Juga ada info yang penting. Mas Mariono terima kasih yang dari NTB. Terima kasih Bapak. Nanti permintaan lagu digabung. Semoga sukses selalu dan panjang Joshua banyak amin. Rezeki. Amin. Ya, amin. Ada permintaan foto. Ini tolong dibaca karena saya kalau baca enggak jelas tapi kalau gambar cetro monggo. Mohon doanya Pak Dalang. Amin. Untuk anak saya yang berulang tahun. Bonji. Yang ke-23 tahun. Yeah. Namanya satu. Mbak Hani. Ya, tanggal 2 Juli. Yang mana Hani? Mbak Hani. Selamat ulang tahun. Yeah. Terus yang kedua Mbak Dita. Tanggal 7 Juli. Potong kuenya, kuenya. Terus dicoke sik, tutuke sik. Ya terus. Nyuwun lagu. Tiwul Gunung Kidul. Kidul. Terima kasih didoakan semoga cepet besar nek sik kecil ya. Cepet besar dan nanti pinter terus dadi karo wong tuwa migunan itu mraping bangsa negara lan agama. Amin. Aja kaya putuku. Putune jenengan ngopo? Ulang tahun iki nyerik-nyerikke aku.
mlumpuke kancane ngono. Aku turu mburi rodo ngadep roti malah do nembang ngene iki. Kae bedhese turu. Kae kira-kira bedhese turu. Lah aku kurang ajar putu kok bedhes-bedhes kae aku. Happy birthday to you. Ngoten lho. Kae bedhese turu. Lah sampean iki sing wis lah yang jenenge wong turu ketindian bantal. Wah, tadi nek jenengan iki nek sare iki bantale ning dhuwur ngono. Ya ngisor dhuwur lah. Oh iya. Delok kepentingane. Ya monggo mrensak menika. Nggih, pokoke selamat ulang tahun untuk yang berulang tahun. Nggih, panjang umur, sehat, banyak rezeki. Amin. Terus selamat yang tadi siang sudah mendapatkan satu ekor kambing. Heeh, juga karena tadi juga ada acara-acara di sini, sudah ada hadiahnya yaitu kambing. Iya. Saat ini kambing ini dua. Nanti satu jenis sekarang ini, yang satu nanti waktunya GRGR. Apa itu? Goro-goro. Berarti penonton jangan kondur dulu nggih. Yes, nunggu sapa ngerti lho lenggah ngarep dhewe kondur beto wedhus. Heeh, ndelalae waduh tenan. Heh, kowe ngerti wedhus? Wedhus ngerti no? Kowe ngerti pipi wedhus? Pipi wedhus? Heeh, ngerti. Yo ning kae nggone kae. Yo ora, pipi wedhus ki ning bokong. Lah kok iso ning bokong ta? Kowe ndelok wedhus lanange nek ngambung pan wedhus wedoke. Aku persis e. Ora ono. Apa padake aku wedhus wedok ngono apa piye yo ngenangene ngenangene. Ora nek wedhus kok ambung-ambungan ngono ora nek wedhus sing wedok ngono. Alah. Lha iki pipi wedhus iki tak kira ya nek ngono kuwi lho. Rene ngambung iki turut kene iki wedhus. Wah lah terangane pipi wedhus iki nang kono aku yo. Ning cocok kok. Aku dadi wedhus wedok sampean wedhus lanang. Wah lah nek kowe ora mari-mari gelem aku. Ayo bawa. Iki wae sing godhor pres po. Pon kok diundi langsung mawon iki. Ya monggo. Sinten ingkang badhe ngundi? Bapak Ketua Panitia Pak Yono. Nggih. Dari... Pawarken. Monggo. Niki napa niki? Apa, Pak? Oh, godhor pres juga. Pengumuman. Siapa yang merasa kehilangan kunci lemari dan kunci sepeda motor, silahkan untuk mengambil di ini kelompok panggung. Nah, kelompok dalang. Gini, kalau setengah jam enggak diambil mau udah pakai door press ya monggo gini Pak nek ora dienggo kok tak tanggo iya nggih ini adalah nomor undian berarti semuanya pegang nggih menika ingkang rawuh mbeta nggih silakan berdoa agar siapa yang kepengen punya kambing hadiah ini membawa pulang dengan tidak ada biaya nggih monggo nggih ini dikhususkan untuk warga yang domisili di... KTP di Kenteng ini mohon maaf ini khusus yang memiliki KTP atau berdomisili di Kenteng nggih wah lagi cilaka iki cilaka ta nek sing ora mbok Kenteng ya rasa ngarep jenengan rasa berharap lah nggih. Sapa ngerti sesuk kok ya. Nggih, monggo. Monggo Pak, mumpun diucuk-ucuk Pak. Dikocok menganti ilang nomere Pak, monggo. Nggih, diambil berapa Pak Ketua? Satu. Satu, monggo ya. Nah. Oke. Okay. Silakan Mbak U untuk mencatat yang jelas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Okay. Ya, selamat kepada Pak Kiro Pak Slamet. Pak Kiro Pak Slamet sing olehmu. Mboten. RT 03, yang mana? RT 03. Ngacung, Ibu. Tinggalnya di RT 03 atas nama Tri Sumarwati. Ya. Mbak Tri Sumarwati. Nggih, monggo majeng. Ya, silakan maju terus ngegolke. Monggo. Masane bal-balan. Munggah. Mbak Tri, Putri napa adik? Yang mana? Halo. Oh, oh sini sini. Okay. Ini kru masak berarti ya. Oke. Okay. Mang Neo, Mang Neo. Nggih. Tidak, mriki. Yeah. Iya, Pak. Eh, medar iki mau nebras. Naik ke panggung atau tidak, Pak Ketua? Oh. Yang naik ke panggung itu piyayine sik nampa nek wedhuse ben nang isor wae. Kok nek nyirin. Wedhuse loro wis nang panggung. Wedhus lanang karo wedhus wedok. Monggo. Kok apik jenengan karo wedhuse, Mbah? Selamat Ibu Tri Sumarwati. Niku nggih kru masak, pokoknya masakannya luar biasa enaknya ini. Yeah. Ada diketuai Bu Atun sama Bu Trik juga. Yeah. Monggo Bu, selamat nggih Ibu. Wah, teng dalem pun kagungan mendo dereng. Dereng. Oh, berarti wow, pas banget. Berarti wong kulino makane ya dereng aku wae.
besok kayak ngarit nyuwun pangapunten siap awet menika dorples saking trah Mbah Kartomo kula suwun Bapak Haji Paryono minggah panggung maringaken maringaken Pak oh Pak Haji Paryadi minggah panggung untuk maringaken mendo menika. Wah, seru nih suara nih. Ya. Suarane mau ndi to, Mbak? Suarane apik. Sing ora beda-bedake bangsa iki ya meng wedhus kok. Napa nggih? Lah nek wong Inggris kuwi ya meng yes karo ono nek wedhus kuwi karo wong Inggris kuwi ya mbe. Ono wedhuke. Nggih. Oh, nggih. Ora apa-apa. Mriki mawon nggih. Kok ndak nguyuhi wedang nek munggah. Nggih. Penyerahan hadiah kambing yang kedua dari keluarga besar Pawarken untuk Ibu Tri Sumarwati. Nyuwun keplok Ibu. Tepuk tangan. Selamat mudah-mudahan bermanfaat Ibu. Mendone ngrembaka. Wah, tambah oke. Kunci sampun wonten ingkang ngano? Oke. Kunci motor. Oh nggih, diambil Mas kunci motor nggih. Oh, Mbah Waloyo iki. Ternyata sudah ada yang punya. Enggak jadi buat dorpres itu, Pak. Sudah jadi. Monggo matur sembah nyuwun ngapunten amarga gegucingan ku ndredeg tenan. Siap, Mas ya, sampun purna. Monggo. Nggih, niki mau enten napa layang nawala saking keluarga Pak Sakiman geng wonten di Surabaya. Nggih, Prantun Surabaya, nggih. Kalian Pak Sugiyo ing Kalimantan. Ucapanipun semoga keluarga besar Pawarken makin jaya. Amin. Amin. Nyuwun gubuk asmoro. Nggih. Monggo dipinangkani karo Mbak Via. Via. Ayo Mbak Via. Sindene gendro. Ayo sepati ta. Mbak Via. Sa. Semene iki bungkuse sepuro. Mbak Via. Iki mau jare Mbak Via. Jumbo niki, Mbah. Oh ya. Mbak Via jumbo bomber kaya. Nggih. Wah, aku arep nembang apa iki mau. Lagune apa? Lah nek Mbak Viane jumbo ngeten iki wareg lho, Mbah. Oh ya ora apa-apa. Kersa mboten jenengan. Ya nek dipeksa arep aku. Yo alon-alon. Mbah. Nek yo ngapunten aja loro ati jan kuwi iki galak ngono kuwi. Wis ngerti aku anggere wong potongane kene iki ngabrukan. Wah. Waduh. Mripate ngerti aku malah koyo cempen ndelik. Kados nika wau to? Heeh. Jenengan apa kula sing mirip nika wau? Yo aku sing pas gek kowe meng kaya. Nanti aku mau nggodur pres. Ya ayo nembang apa iki mau menangan kuwi menurutan. Gubuk asmoro Mbak Via. Gubuk asmoro nggih. Oh, di bawane ya. Nggih. Anut. Heeh. Sinten sing ngakon iki, Pak? Ora. Sing saking keluarga Pak Sakiman kalian keluarga Pak Sugiyo sing. Oh, Bapak Sakiman. Wau sing nampani amplope kula wau. Oh, jenengan ta? Nggih. Oh, nggih. Kula nggih nampi sakniki ya. Perantarane kan kula ta? Oh nggih, nggih pun. Oh nggih. Amplope sing nampa Mbak Via. Isine sing nampa? Isine aku. Nah. Niko masuk kas. Nggih. Ya nggih wis ngono. Tenane lek. Wah, tenan kok. Alah, ora sok kaya ngono kuwi lek. Awas kek. Oh tenane lek. Tenan. Ki aku dadi guyu lho nek kok ngene iki. Iya ki tampani sik. Alah ya Allah. Amane sik. Mbah awake dhewe rasa melu-melu. Ora, melu malah. Aja dikeret. Ah. Angel. Non ya Lek. Heeh. Sesuk neh. Ya disimpen nang bank mandiri ngono lho. Ndi? Wah, ngerti ora dadi duit aku. Gelap pripun, Mbah? Papane nggon kepenak-kepenak. Lah turene mboten remen sing galak. Ora aku nek nggon dhuwit nek wonge ya ora anu aku ora wani ngengeti kowe iki nganggur ana ngono.
kula tak nembang mawon. Klambine kaya akuarium. Lah, nek akuarium kuwi jero nang iwake iki nang apane ya jerone iki. Ya liwat golek utangan. Lagu ciptaane Mbah Waluyo. Nyuwun tintingane Mas dibawani riyin. Nggih. Nyingkar nyingkur. Mbah mau lo aku ngono kuwi Mbah. Lah ngapa to wong aku ming muni. Aku diajari. Mbah. Sing ngakon lenggah sinten? Ora eneng. Aku ki mijiran ora usah dikon. Mbok ngancani kula, Mbah. Ora ya nek gur nembang ngancani nembang nek turu kowe dhewe kowe wani kowe iki. Ya engko sisan turu. Wah, mbok iya. Prandek puno. Mimitane. Nyingkar nyingkur ning sampeyan kang iki ket mau rek bok tok salahi wae to iki iki ora nyalahi iki iki Mbah Walu yo iki nek kaya nek apa gandrungane manut son pun aku tiru-tiru kok oh. Aja gaku wong Bapak. Kok penonton kuciwa nek aku ngono kuwi. Engko nambani kekecewaan engko pargo engko ya. Alah, ngole. Lingsam yen ke lelampahan kang kawuri Ya budha. Kepiye? Udu kuwi. Udu ta? Udu sing kuwi. Oh, udu ta. Ayo. Tresno tulus netianingku bekasmu. Mbah, keselak ya Mbah. Mbok mriki. Mulane nenek mangan kacang ki dionceki ora. Sak plastike. Lha yo wong dikeki kacang sak plastike kok dipangan kacange tok. Aja kaya mbokku jagong. Pripun? Jupuk tisu karep jupuk sego nerekane ya tisune ning sor piring karo mlaku ngono. Eneng lilin no kobong tisune. Terus kowe lho tamu mburi to ado sego durane. Ra wowo dadi wong malah dadi wong sing disegani kok. Malah viral mergo tisu kobong. Disegani malah. Disegani. Yen liwat aku ki
Iki sewengi. Ora ana juwang dadi arep pargoe sak kemenge. Aku bareng ngrungokke pargoe kendange meneng ning gluk-gluk-gluk-gluk. Ngendangi sing apik. Hooh. Ana wong pargoe kok kae pekarane kae. Gluk sing ngene apa to mau jane? Tung gentuk ngono kuwi lho, Mbah. Mosok ana digameli gluk-gluk-gluk ngono. Sing kamar ngene iki, Mamat. Lah wau nika suarane piye, Mbah? Suarane mau piye? Guna mau guna gluk-gluk-gluk. Ngendangi sing bener. Apa to suarane mau kaya jeni? Ala ngomong wae nek kuwi suaraku mau to. Ora aku masaku kono kok nek saya suwe kok rono-rono. Oh iya. Tolak tenan. Mbah Waluyo ya muni deng. Hah, Mbah Waluyo ya muni. Pripun munine? Tok lotok lotok lotok. Kocak Mbah jenenge, Mbah. Aku dolanan latu-latuno piye. Orang kecolongan ini dewa. Tidak mungkin. Eh, nggih, matur nuwun nggih. Lagu niki nggih kula ngatur wonten ngasan mosok nggo ganti lelagon liyane iki mau pokoke katur Mas Mariono kaliyan penyanyipun Mas Parjo nggih wonten ing TV pokoke ndongake warga NTB monggo kali sing sampe kala sing rubedo lancar rezeki sing nang kene ya panjang yuswa oke rezekine. Amin. Mas Mariono terima kasih. Binaringan selamat sehat rahayu wilujeng. Sing ulang tahun yo didongake panjang yuswa luwih pinter lancar rezekine oke sedulure. Leres nek ulang tahun. Pripun Mas Da? Ini tadi ada pemundutan Pak Waluyo ya. Ngono, Bu. Dari Mas Kentrit tadi. Nggih. Minta kerajaan Banyuwangi. Pun sendikan ini menarik coba. Iya. Mangke kalian Mbak, niken sebatus kabeh jumeneng wonten ing. Makane niken kalau tri jumeneng. Jumeneng. Hah? Oh, jumeneng. Jumeneng. Ayo sepati, Mbak. Tekan gilirane Mbak Nika. Nggih, yes, sekon dalu Mbak Uut, Mbah Waluyo. Yeah. Jan. Minangane pamundutan. Nggih, yeah, pamundutan, Dek. Mas Da ugi wonten pamundutan. Iya, yeah, memanekmu dari Pak Rudi. Pak Rudi, yeah. Pak Dukuh napa Pak sinten? Pak Rudi Jogja. Oh, Jogja. Soale Pak Dukuh mriki asmane. Oh, asmane Pak Rudi. Nggih, okay. Pak. Kaya lagu ya, Mbak. Apa? Rudi. Kayak judi. Kayak kira Rudi ora judi. Lha apa? Budi. Pat. Niki memanekmu rumiyin nggih? Hah? Memanekmu. Oh, oh ya memanuk. Apa memanekmu? Manik. Jadi bawane Mbak Nika nanti bawane. Bawakan. Dibawakan. Di bawahnya. Duduk kene.
Iya Mbak Waloi. Kok orang dikancani itu Mbak Waloi? Oh lo. Eh. Kok lu gong terus lo? Aku wes ngancani kae. Aku nek ngancani wong loro ya pakai wono. Kayak kowe genti wedok sing ngancani. Lo. Nek putri ki jodohne kakung. Ora jodoh-jodohan. Iki gur ngancani. Oh ya ini ki nek wong lanang ngancani wong wedok mongko wes meniki ki bahaya. Iki kowe ngene kok. Gak bahaya ta? Lah gur ngancani wis ora ngapa-ngapa lho. Lah iya ning ya suwe-suwe cek tetil kepiye tak ya jenenge. Kaya ngene kahanane monggo. Ya. Langsung wae langsung. Langsung. Heeh. Mm-hmm. Oh nggih. Langgam. Digarap langgam, Mas. Oh nggih, langgam tok ae. Memanukmu. Ais. Memanikmu. Senengane kuwi ya iya. Nang. Manut napa jeng di siap. Ben ki sing dikersake langgammu. Oh langgam. Oh, sing langgam. Ora ditransfer. Heeh, mm-hmm. Langgam, Mas. Spesial untuk Pak Rudi dari Jogja. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho retno kang katon manelat mabelmu kiyo tansah eling senajan nado rasaku sasu mandeng wengi aku pun tansah ngenteni tanpa kiatan ngidam tetes sing kresno nang satu dadi taline atiku kang tansah hanandang kasmu Sa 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 s
wis dipinangkani mamundutan-mamundutane, Mbak. Nggih. Ayo bintang tamu kok, ayo. Ah, nggih. Sak mriyo sampun demiki semanten apa tasih? Lah, nggih, kula lajeng nek guru-guru mengki. Nggih. Matur wonten ngarsanipun warga Pawarken. Menika sedaya kula namung nderek ndedonga mugi-mugi tansah kalih sing sami kala kathah rezekinipun sinaket dening Nugroho guyub rukun satemah ngrembaka. Amin. Pokokipun nek bar papati terus limo nawi lepat nyuwun pangapura. Bar limo terus nem muga-muga Pawarken ayam-ayam toto titi tentrem. Matur sembah nuwun lepat nyuwun pangapunten. Semangka Mas ya. Matur nuwun nggih. Ayo terus kelakone. Ayo. Selak wengi ya. Gojekan ki rasa sing suwe-suwe sing samajane wae dadi ben menimbulkan rasa penasaran. Iya. Wong kuwi iso dilanjut nek gara-gara ya kirim fate kasih Mas kanggo para pundhen dalang. Iya. Khususe nilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi. Ki Sena Nugroho wae laruhi Ki Sutono Adisekita wae laruhi para pundhen dalang sak nesantur Al-Fatihah. Ayo terus kelakone wis ta wis nang sowan sinuwun Prabu Maswapati ya wong sing tupa kang kemelun neng kanthi asang apake winengku sagong cacahan ong nanging sangat anggepi sang rasi kaneka putra pung tangan jelok sangking wiyati sing wonten ing kubet sanggan sangarum ngono gandhoko capok ingkang mampan wonten ing sendang bandengan anegeri sang Raden Raja Mala candrika dya tansah beblendrongan candrane salah ngono ki dongek ndandre tak dundang ning kentang kenting kentang kenting eh sadilan maju sadilane uda ben iso maju nggih matur nuwun dalu punika kanthi adicara inggih menika pun reoni Pawarken paguyuban warga Kenteng ingkang kaping 6 temu kangen nggih njurung pamuji mugi-mugi tansah rahayu tias bagya mulya sedaya ingkang den gayuh dening paguyuban warga Kenteng sedaya kemawon warga yang padukuan Kenteng kasembatan sedayanipun amin lan dalu punika nganti wiyaga rencang-rencang petruk sak rombongan kalian rencang-rencangan sor laras niki enten sing ijin
kalih nggih mergi wonten ayahan sanesipun. Wigatos ing sanesipun. Sore-sore neng latar karo kancane. Apik oh iki yo. Rame-rame tetembangan sakarepe. Kanca ayo kanca, kanca sing rayen. Piye-piye ya. Ya ora piye-piye karang ya. Pancen bengi iki acarane regeng tenan. Hah, regeng tenan. Iya. Warga perantauan kabeh padha kundur, ya. Nyekseni sartane nyengkuyung. Ngregengke adicara swasana bengi iki. Iya. Ya atase awake dhewe iki ditimbali mrene supayane caos panglipir ana ngersaning para warga. Iya. Ya. Langsung wae ngaturke tetembangan apa perune kek tunjung bang terate. Iya. Durprese kemudian. Ki mau sing durprese kambing, ya diaturke dhisik dhewe wae, wo ya. Monggo Pak Ketua panitia nggih. Apa dipun pendet nomor undian? Nggih. Monggo dipun apa? Dikocok to plese. Ya bakal disambat. Iya. Mangga. Japron. Nggih. Ngantos iku tahno wetas. Oh nggih, kula undi nggih, Pak. Kula waosaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Ah nggih niki Kang pikantuk inggih menika panjenenganipun RT setunggal. Ya. Ada orangnya. Ya, iya, gugur nanti ya. Janipun Mas apa Mbak iki? Saudara Bayu Nur S RT 1. Mas Bayu Nur Setiawan nggih. Pundi piyayine? Kula hitung 1 tekan 5. 1. 2. 3. 4. 4.5. 5 gugur nggih. Pangapunten. Saking RT setunggal gugur. Mangga. Oh nggih, nggih. Lah, setunggal nggih, Pak. Nggih. Nggih, saking RT 3.
Weh, kalih, Deng. Ora jan telu tenan iki telu tenan. Janipun Saudara Darmo Utomo dari RT 3. Darmo. Ada enggak? Satu, dua, tiga, empat, lima gugur. Ayo, jipu oga. Orang kue sing macan dulu. Kue baik. Yat oh yat. Nggih niki RT sekawan. Aku lho RT papat iki. Sapa? Bapak Adi Wagimin, bapak apa Mas? Enten? Peserta keluarga. Oh, peserta keluarga. Berlaku satu keluarga dalam satu keluarga. Oh, nggih. Adi, Adi, Adi Wagimin. Roni Adi Wagimen ayo. Monggo enten mboten. Ibu ada. Oh nggih. Oh nggih. Monggo Bu. Nggih, angsal mendra. Iya. Ya Mas Adi. Oh Ibu, oh Mas Adi Ibu. Pak mendra ya iki. Wre, kula pikantuk druweng. Keluarga Trah Mbah Kadi, monggo sepados nyerahaken. Oh. Tidak. Gugur. Oh, gugur. Jadi itu tadi masih saudara tapi enggak masuk satu AKK. Oh, anak. Oh, kakak sendiri. Ulangin lagi. Santai wae agek jam loro. Oh nggih. Ono parji kucing. Ayo Mas. Sapa kuwi? Deko RT sekawan. Nah, Bapak Tukasno. Pak Tukasno, Pak Tukasno. Bapak Tukasno RT 4. Tukarno. Tukarno RT 4. Mengene pun undiane entek ning kok piyayine mboten nonton nggih kula weduse. Nggih, niki. Pak Tukarno. Trambah Kadi monggo menawi mboten wonten badhe kula serahaken kalian kula Pak Tukarno RT 4 menika dipun tukaraken Tukarno nah Mas Marsino monggo nyerahaken keluarga Trah Om nggih Mas Yanto wakilipun Trah Mbah Kadi monggo dokumen panitia ya nggih sampun sampun yeah. Mas Dalang nggih sampun ya wis lho ya wis entek mendane ya kambinge wis entek iya sing belum dapat jangan kecewa hati ya sok tahun ngarep mesti undian meneh sapi ya sapi kok sapi tengara ya mbak menawa tro iya muga-muga didongake wae warga yang kenteng kene lancar rezekine amin ora yo iso bagi-bagi dur pressing pancen migunane tumraping warga akeh ya gimana pamundutan kutut manggung ya ben di sendikane karo penjane Ibu Dr. Anda Liliawati ya karo mawono lewong ya ben di selirane karo Mbak Saras ya kilwe dhisik
didhisike sing ngelenyet-ngelenyet sik. Ya, kutut manggung. Ya. Bu Lia, Ibu Dokter Andali Liawati. Ya. Dibawani reng. Ah, bawani ya. Mangga, Bu. Sore iso. Oh, langsung. Iya, langsung ta jebule. Oke, mboten apa-apa. Enggak. Nanti kagol niki Mas Petro. Kaget ta ya ora apa-apa. Sore sore ya. Mas Roni Adiwagimin. Lek nganggo kacamata sing kaya bubuhu ayo. Yeah.
piye tembange nek sekanyo aku yo fales kok padha ayo mulane to adek iki padha-padhane fales ora sapa dhewe cecenan la iya terus iya ki mawon apa mundutan apa tak golekane sih oh iya soalnya oke banget lewong mau ana iya sih kok saya tak wacane sih mboko siji rek anu tro iya gerajakan Banyuwangi wis iya eh kok urung ta wis mau urung tenan wis apa urung iki kok dura positif to oh ya mbak ini kan mau ngatur ke meman apa memanekmu aja iki kok saya tak bacane oke kerajaan Banyuwangi digabung ke ya terus ali-ali bojo ali-ali maaf ali-ali urung-urung wis diatur ke sing klasik-klasik sik terus ya siap nah aku kuwi ben bakong ngajar nari sik ora apa-apa iya awake dhewe gocek kene ngene iya ora yo rene dhewe iya sapa sing kon minangkani sing tak kon minangkani iki pencerane iki mengko sing nembang Mbak Tia oh iya sing bawa Mas Parti Mas Warisa oh iya garwane Bawani ya mangga Ki Warisa Gleng ya tenang kula le bawa kaya ning singgetan kok iya sekarang kuwi mix telan selentrem dadi ngungu ngono lali aja lali li limambu eh geret kemik suarane kali ali Niki Sule kula jos tenan Mas Warisa ya aja dianggep sepele wingi ya wis dikorbanke apa Warisa ki jeneng sapi nek Irfan Hakim. Kok ya iki ngawur ora. Wong genah dhisik. Pak Warisa sing di kagungan asma Ki Warisa kok iki ora. Kula mboten melu. Ngene. Amung at tansah nggon deli le yen dadi lara ge sedih rinten dalu lo aku ora roh Mr. Bean neng buri wo ketok ketoken kewala ke
nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo ku sing anu gereng apa ki bengi acarane reoni iya iki nggo biasane reoni ki sing seneng ki padha sing gayeng-gayeng ayo gayeng-gayeng heeh mula iki nganake wayangan ya pamrih supaya ujub tungane para warga masyarakat dikabulke lantaran iki panguasane Gusti Allah Subhanahu wa taala ngabulke kelawan apa kang di sedya dening para warga masyarakat ya. Sejene ngono sing jeneng reoni utawa temu kangen iki mono ya kanggo ngraketke srawung, ngraketke paseduluran trah para warga ya. Para warga ing padukuhan Kenteng wilate kene truk ayo. Mulane ya kudu tansah diuri-uri tenan ya. Sing jeneng silaturahmi kuwi kunci dari segala kunci. Iya. Wong ki nek ora ndi srawung, wong ki nek ora ndi srawung mengarep nyilih drei, aja mung drei. Aja kok drei. Mengarep nyilih ndileh ces-cesanmu ora dinehke mergo ora srawung. Iya. Ngono kuwi nek nek ora gelem srawung karo sedulur, ora gelem srawung karo tangga teparung ngono kuwi. Iya.
Lah nek wis ngono kuwi mengko arep golek utangan angel to, ngrekoso yakin. Iya to mulane. Mula kunci semua dari kunci adalah sebuah paseduluran, pasrawungan, silaturahim pokoke kuwi kudu ditansah di jaga tenanan ya. Anane awake dhewe ngene iki, anane awake dhewe tekan kene iki ya mergo paseduluran ya ya. Lumantar YouTube, awalnya meriksani YouTube ya banjur nyatake langsung ya salah siji warga utawa panitia ambeng iki lho ya banjur usul nalikane rapat para warga ya banjur usul dalenge iki wae misale ngono ya terus kaleksanan do urunan terus kaleksanan ya delalah ya dipaske mesti ana acara reng ya ana ya mulane ya awake dhewe kudu tansah matur nuwun karo ngersane para warga ya khususe warga Kenteng iki mergo warga Kenteng sak para bapak-bapak panitia Pak Dukuh lan kabeh wae sing pawarken paguyuban warga Kenteng iki termasuk pahlawan budaya ya nulungi karo awake dhewe sing profesine seniman ngene-ngene iki truk ya turne ya sing sak liyane kuwi sak liyane nulungi awake dhewe sing minangka seniman iki ya ya tansah nguri-uri budaya bener tinggalane leluhur ya mula aja ngasi keri sing ada tradisi budaya Jawa kudu tansah dilestari ya salam budaya lestari budayaku mula ya kudu tansah diuri-uri tenan ya budayane awake dhewe tetep mesti mbok tekan suk kapan baik angger sing jeneng ana tedhak turune wong Jawa wah ora bakal lali karo budaya Jawane tro ya mula kuwi ning rumangsaku saiki kok wong Jawa kok padha ilang Jawane la piye ah tak sawang saiki wong-wong setelane lagu-lagune udu lagu-lagu Jawa ae ha ya nek kuwi wis perkembangan zaman sing nglestareke ya awake dhewe ngene iki jajal umurmu ki cara-carane sak umur jagung teko kowe gelem nguri-uri budaya. Ha iya. Kudu aku kuwi cah enom kuwi ya setelane sing tua-tua cah. Bayi arep cah. Bocah cilik ngono lho. Ya, ning kudu setelane setelan dewasa ya. Iki ora kok njur mengarah sing negatif ki ora. Sing disenengi ki sing disenengi wong-wong dewasa kaya ta budaya iki ya iki sini wong dewasa kabeh ya ora kok njur mengarah sing ditonton-tonton wong dewasa njur film ya ora budaya iki lho reng ya gunane apa mergo kanggo menumbuhkan generasi-generasi ya coba ta ya nang kene iki ana sanggar sing jenenge sanggar pengalasan ya kuwi kagungane Ki Slamet ya Mbah Slamet kae mau heeh kaya murid-murid teh ha nuwun sewu umure sak ngisorku ana sing SD ya SMP ya oke ya SD kelas 1 ana 2 3 4 5 6 ana SMP 1 2 3 ya ana ya mulane kuwi mulane aja menganggap salah cah cilik kok rungon-rungonane kaya ngono ora apik ngono wah ya sing salah kuwi sing ngono kuwi ha ya wong tuane sing ora didik anake ya coba ta dibedakno to bedakno kepiye jaman dhisik karo jaman saiki nalikane ning cah cilik nangis kepiye jaman dhisik wong tuwa ki anggere anake nangis jipuke sapu wetak ayo nangis ana ya nek saiki anak wong tuwa anake nangis dikeki HP wis aja nangis ha ngono ki akhire mendidik morale bocah ki men dadi manja ngono lho Reng ya mulane kuwi ya jane ora apa-apa ngrem-remi bocah nganggo HP iki ora masalah sing penting dalam batas wajar ya kaya to nek wayangan ngono kuwi ya tur nuwun sewu wayang ki tuntunan lan tatanan ya bener kuwi ya mergo iki filosofi lagine simpingan wae ya Reng nggih piye iki nuwun sewu ora kok gathuk-gathuk karo agama ya ning agama ki ana sing jenenge wong sing cedhak karo gustine ora bakal gampang kena gudho pangrencana ora gampang goyah imane ya iki nyata ya wayang ki sing ning cedhake dalang iki kayon ya
kayon kiwa tengen ya terus apa dhewe iki terus wayang sing nenge blek kiwa arep blek tengen apa heeh ya kuwi ora mungkin disenggara macan karo wong-wong sing padha ora bertanggung jawab ya saiki sawangen simpingan ya simpingan pojok kono karo pojok kono eneng buta ya kae mujudake buta kuwi mujudke watak angkorane menungso mula adoh saka dalang dalang iki sapa gustine menungso nemun sewu iki ora kok jeneng menuhan kan ora ning iki pancen kawruhing agama tuntunan tatanane ngene iki ya buta kuwi watak angkorane menungso mula adoh saka Gusti Allah ya nek wis adoh saka Gusti Allah sing jeneng watak angkara kuwi mau mesti gampang disenggara macan gampang dikekucah dening sapa wae sing ora seneng kaya ta buta wae mergo adoh saka dalang kala mangsa ning bocah cilik sing sok ngobah-obahke tangane ya kuwi filosofi kuwi mewujudkan nek menungso ki adoh karo Gusti Allah kuwi gampang goyah imane ya tenan kuwi ya Pandhawa 5 jajali Pandhawa 5 ki nek entuk ku ngartekke ya ana versi liyane sing ngartekke ya 5 kuwi cacah rukun Islam ya siji syahadat syahadat ki mencerminkan Prabu Puntadewa ya kagupusakane apa pustaka Jamus Miang Jam jimat kalimat sada kuwi dua kalimat syahadat ya nek wis syahadat kuwi wis dideke angka loro salat salat ki minangka tiange agama mula Raden Werkudara kae jenenge Panenggak Pandhawa we tenan ora wae ngono to tenan sing angka telu Panengah Pandhawa ning rukun Islam angka telu kuwi poso salat siji syahadat sholat poso zakat munggah haji kuwi ya sing nengai sing menyempurnakan kuwi sing angka telu we ngono mergo Pandhawa tanpa Raden Janaka ganjil ngono kuwi tenan mulane ana sing jenenge poso kuwi mau kanggo menyempurnakan imane wong sing beragama Islam ya wontene agama sanes nggih monggo menika wonten piwulangipun piyambak-piyambak ya terus sing ngangka papat Raden Akula kuwi minangka mencerminkan zakat ya tenan tole tenan kuwi penyempurna amalan ning Pandhawa ki sing tansah ngrem-remi karo kakang-kakangne Mingdara Nekula wow ora wawo tenan ya sing kari dhewe haji yen to mampu kuwi mencerminkan pakartine ndara sedewa nuwun sewu kae najan to ragil tinemune ragil neng kae sing paling pinter saka ndara Puntadewa ndara Werkudara ndara Janaka ndara Nekula sing paling wasis ki ndara sedewa kuwi mencerminkan wong ki nek wis munggah haji wis kena dianggep wong sing pinunjul ya mulane ya kuwi ya mulane anane aku omong ngono kuwi mergo aku arep minangkani le wong oh ya kaya diwas dirungokke kaya tausiah jebul ming arep ndangdutan eh ya ben oh jaman saiki kuwi selawatane orang nganggo musik ya ora dadi ayo mulane to le wong sapa sing minangkani bareng-bareng wae oh ya pinangane karo mbak-mbak waranggonten waranggono waranggono ya tak basake dadi waranggonten ya mangga berdiri semuanya ayo kabeh dong acak malah duting pendono ayo mas eh rumake tausiah oh iya iki wayahe bubuk kok ya dongeng sebelum tidur ngono tau. Ketrak gundulmu mah, gundul sing endi? Ah, tetok takon. Ayo, Mas Kimpul, tak tutung, kok tak datang. Wah.
Mas Mokon tadi. Mister Bean. Delodok apik. Kure delodok aji ya. Ayo, sapa iki? Oh!
Jaluk pargai. Sabtu bu, tak tengen tak dundeng. Pargai. Tok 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 jadilan kok. Oh. Pargai. Jadilan pargai yuk. Jadi mau kau nembongke. Siapa sih ngomong? Orang mana ya? Orang ni. Aai. Aai ya. Orang ya. Allah. Jadilan. Eh? Kepiye kaya sing ngagongke? Kelingan zaman semono jare. Gah. Ayo. Sabdo. Sabdo pandita. Dipunggel semono kuwi suwuke. Panggilan kepada saudara Nanang Hendrianto supados naik datang panggung. Ya. Nesu terus ngewek-ewek dluwang. Ah iya. Iya. Tak kon nyepakin wayang ya. Ditawange. Oh ya. Katriku mulung mangrembak ing wadya hadir. Kedok-kedok ka kiri-kiri. Wes iki nek ora ngono urung tak tunjung kok. Mas Nanang. Kebak disiram. Disiram kebak. Selak garing gak diresiki. Halo Mas Nanang. Dolan-dolanan sik. Iki mau jane ana pamundutan gerajakan Banyuwangi ya. Ning sesuk wae nang ya. Iki wektune wis ana wong gawe mi saja. Ya yo ana. Popi. Nyane iki ngelih-ngelih kowe. Malah do mingin-mingine. Ya. Ya tak jipuke iki. Sake oh malah lunga ngelatihan takbir ya ini urung mas ya ayo sewan bapak ya tunjung bang teratur